Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mu'allifu rahimahumullah. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi kulli darain. Asadisu utawi kang nomor 6. Nomor 6 saking ma'asyi. Iku alak nantung laknati. Maksudnya laknatiku ibadun an rahmatillah. Dungakno adoi wong tengko rahmatai Gusti Allah. Contohnya goblok-goblok. Urek kok goblok. Wa iyyaka mongko wedya sapa antal ana enjentong laknati sapa syai'an ing suwiji-wiji mimma sangking barang kholako kang dati aki sapa Allahu ta'ala Allah ta'ala min hayawanin sangking kewan auto amin utawa pangan au insanin utawa manusa bi'ainihi lawan kahanane insan takutlah kamu melaknati sesuatu dari makhluk Allah baik itu hewan makanan atau manusia. Manusia sapa wae. Ana angin kok bisa. Angin ana termasuk makhluk Gusti Allah. Wae numpak motor ana angin. Oh, angin kok bedine ngene. Gua blak ngerti ta ora aku pengen ngaji. Ini termasuk niku lana. Wala taqto. Bi syahadatika ala ahadin min ahlil kiblat bi syirkin au kufrin. Lan aja mestekno sapa sira. Bi syahadatika kelawan peneksian sira ala ahadin ing atase wong siji min ahlil kiblat saking ahline kiblat. Fisirken kelawan sirik au kufren utawa kufur au nifakin utawa munafik. Kamu jangan memastikan dengan pandanganmu kepada manusia bahwa mestinya dia itu orang Islam mau anggap sirik bareng berbeda pendapat mbok dadek no muarani musyrik. Ora PKI darani PKI. Yo niku ora kena. Iku termasuk laknati. Kok ngono piye? Fa innal muttali amangka sak temene kang ningali ala sarairi ing atase pira-pira sirri. Karena sesungguhnya yang mengetahui sesuatu yang sirri yang rahasia, wa ya al muttali iku Allahu taala Allah taala. Jadi kamu tidak boleh berhak mengkafir-kafirkan orang, musyrik-musyrikan orang, mengunafik-munafik orang orang. Sebab al-muttali ala sarair huwa Allah ta'ala. Masya Allah. Fala tadkhul. Mongko aja manjing sapa sih. Balatan kul mangko aja manjing sapa sira. Bainal ibadi ing dalem antaraning pira-pira kawula wa bainallahi ta'ala lan antaraning Allah ta'ala. Sebab kadang-kadang orang yang dikasih Allah itu memang sengaja disamarkan Allah. Pakiane ora gaya pakaiane yo biasa ternyata iku yo waline durung mesti mangke sing pakaiane sempurna niku waline Gusti Allah ning kadang-kadang pakaiane biasa niku waline Gusti
Menane aja memberi laknat pada orang tua. Wa'lam lan becik ngerti sapa sira. Annaka ing sak temne sira. Yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Iku layu kalu ora den ucapake lakamaring sira apa sing ora diucap. Lima krono apa lam tal'an orang laknati sapa sira fulanan ing kula. Masyaallah. Wali malan krono apa sakata kok meneng sapa sira. Anu saking pula besok kowe ora ditakoki ngono kenapa kowe kok orang laknati ngoten bal lam tal an iblis atula umrika walam tusgil lisanaka bidikrihi lam tus al an bal lam tal an balik lamun orang laknati sapa sira. Iblisa ing iblis tula umrika ing dalem dawane umur sira. Bahkan jika kamu seumur umurmu kamu tidak mengatakan iblis laknatullah, kowe ora tau muni ngono. Walam tastagil, ndak ngono walam tastagil. Kan ora nungkulna sapa sira. Nanti jero kutus gil. Lisanaka ing lisan sira bidzikri iklan nyebut iblis. Lam tus al mongko ora den takoni sapa sira anu saking kali walam tutolak lan ora dituntut sapa sira iklawan mengkono-mengkono kaul yaumul kiamah ing dalem dina kiamat. Dadi umpamane kuwi kunduk donya ora tau nglaknati iblis. Ora tau misoi iblis, iki kowe ora entuk tuntutan teko Gusti Allah. Wa idza la'anta ahadan min khalqillah tulibta wa la tadumanna syai'an mimma khalaqallahu ta'ala. Wa idza la'anta lam nalikane nglaknati sapa sira. Wa idza la'anta nglaknati sapa sira. Akhatan ing wong siji min khalqillah saking makhluke Allah Ta'ala. Jika kamu melaknati orang, mendoakan dia jauh dari rahmat Allah. Tulita mongko dituntut sapa sira bi sebab lah kowe bakal dimintai pertanggungjawaban apa sing mbok ngomong. Maksudnya nopo wong niku lesane ya dijogo aja iki aja ngrasani aja nami mah adu aja duweni hasad drengki wibah aku paling enak madu paling enak kan madu wong kula mboten nderek madu kok Pak. Kalau namun mirengaken, kalau ngompor-ngompori, waduh. Hati-hati. Namimah, kalau ngomong-ngomong, kalau ngomong ini, akhir itu aran provokasi. Akhirnya diarani provokator. Ojo gibah, ojo namimah. Ojo drengki ambil wong. Wangganin tumbe montor wanyar, itu gak na ya Allah. Muka-muka montore naura hilang ya kobong. Montore kok itu dong ngono nomre muka-muka ini tidak boleh. Nenek kepengen kan lah ya Allah, kula pengen mau montor vario anyar kok ini boleh. Aja tidak kan muka-muka balik kembes ini kok aja tidak boleh ini tempat. Panggane duwe bojo ayu lho nek duwe bojo titane ta hasil angkas dijaluk pegat ora ono. Ah wong sing lanang ku ndalundul ora tau mbok gawe kok ngono niku. Wareng sing cah wedok entuk bojo ganteng watakane sing dak pacaran ku matane ketutupan. Mujine wong hasud. Panggane meme pari ndalan wes. Wah ya
pari pemendok dalan di pamerno padahal jen wongi kurang duwe latar latariku dalan. Yo, jadi pikiran-pikiran seperti itu bu, ditinggal. Jadi uang ku biasa no ngalem, ojo biasa no ngenyak. Jadi nak no cah, no maksiat ya cara ni. Ayo bang diem, aja ni jenom mungkin ngelmu ni tu dong agak mulai mak. Mudah tuan ini sana atau bareng roh uang tuwe maksiat. Ayo, menyusun sendiri wes tuwe, enggak malu wes. Itu ambil kaya aku jenis aku sih. Wah, jadi uang selalu hatinya aku gembira, gembira dalam kebaikan. Mulanya guyu nih gue ibadah, guyu lah ndak pondok, guyu dalam kebaikan. Yang rojo guya, guyu. Uang guyu nak kedur sih dek ya tegangnya. Yo kan tangannya. Wala taduman nalan ojo maitu temen sapa sira sean ing swiji-wiji mimma saking barang kholakoh kang dadi ake sapa Allah Ta'ala wa Ta'ala. Ojo seneng maitu sesuatu dari makhluk Allah. Fakon kana monggo temen-temen ana sapa an-nabiyu Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layadumu ramadha sapa nabi. Nabi itu tidak pernah napa meremehkan atau ama ing panganan arodi akang nek umpamane niku daharan niku ora pati enak ya sangger meneng anggar ora dipangan sepanganan mengkene kok mbok pakan ana aku mestine pangananku hamburger kok pakane telo kaya mai brodol. Niki jenenge yadumu to amat. Aku darah biru. Masa mbok pakane sego berkat ngene. Wah, pemakine masyaallah. Wong aku lho nek toko kopi sing rego 40.000 masuk kopi pinggir dalan 2500. Wah, iki jenenge wong kemaki. Niki ditinggal seperti ini harus ditinggal. Sebab manusia niku ora mesti. Manusia kan kaya roda, kadang-kadang ndok dhuwur, kadang-kadang ndok ngi. Kapan ndok ngisor kenane kenapa? Telek, klek, kletok. Wong kalau memang dari di bawah seperti itu. Wong iku nek lagi duwe dhuwit berah, kancane akeh. Sampeyan duwah dumate kuwan lho kok apik marah, endang jajan. Tapi ketika kamu ranti duit, kabeh melayu. Aja wae iku nek ranti duit yakin aku engko utang. Aja to. Aku wis tau rasane kok. Awak iki kakean utang lho niki. Mulane teman iku sadiku kaman sodako kalaman sodako. Kanca sing temenan iku kanca sing ngejak benering kowe. Kanca sing ngejak ngaji iku berarti kanca. Nek kanca sing ngejak Ciki Asparo Blendok 41 kiu kiu. Iku jatine laman sedakoka. Bukan orang yang membenarkan kamu. Ketika kamu salah dibenarno, iku ora kanca. Iku asline musuh kaya kanca. Kepara kanca kaya musuh. Arung luru musuh ning kaya. Kanca kaya musuh, aja musuh kaya kanca. Nek kanca kaya musuh iku kowe malah di ngapi nonton. Aja iku cewek-cewek berbeda. Ora malah pupung disenno. Umur iku ora balik nek kapan kesempatanmu. Bagi mumpung malam semua nyantai dah nyantai nongkrong rapa pun cari ngambil udah tidak buat ngambil ngabsan cewek sing liwat wih kuwedi gepeng wih langsing ketokan randu wah di absen kape kali nabi niku layak tu muta'amar roti akot babar pisan rak tahu
Balkana bali ana sapa nabi iku idasta nalikane pengen sapa nabi syai'an ing suwi-wiji. Kalau makanan yang dihidangkan itu nabi ingin memakannya, ya akal. Mongko dahar sapa nabi ku ing syai'an. Nek anjenane ya dipangan, aja dipaitu. Delalah sing tiba itu niku ora ibune dhewe nangis. Sama-sama angel. Wis tak wangi bengi loro jam loro tangi. Malah ora dipangan segane dibuat. Nangis tangan. Aja tangan. Wa illa mongko lamun ora pengin taroka. Mongko ninggal sapa nabi. Jika nabi itu tidak pingin makanan yang dihidangkan, dia cuma meninggalkannya. Ngapurane besok yang ngono pamane ainun niku wis dibojo dihidangkan. Sing siji niku piringe isine iwak pitik, sing siji piringe isine tempe. Bojone lan menghidangkan sing iwak pitik pangan nek ora isin. Kira-kira mbok pangan ta? Jawab, mbok pangan apa to? Mboten, sebab enak ning carane menghidangkan ora enak. Beda nek bojo sing salihah. Gorenge goreng tahu gosong-gosong sih. Wong kemanten nanya rapati iso. Pinggire kriwi-kriwi, lingire sih kaya silat. Tapi karena cinta, Mas, monggo niki anjen kula saged ngenten njenengan dahar kula tunggu niki. Kira-kira mbok mangan ta? Pahit-pahit enak, Mas. Enak. Padahal pahit. As-sabi'u ad-du'a'u 'alal khalqi wa wau. Dari Rabbil Alamin. Kiki Barokah. Amin.